Pak. Ra Jumatan. Arep adus kok rodok awang-awangan. Wae Jumatan awang-awangan. Engko lek diinfo kancane Pak Kipling ngabar pitik wis ra awang-awangan. Ayo ndang adus. Iki tak adus ya. Tak dilungkas. 2 menit tengkas. Ndang adus. Selak Jumat selak entek. Iya 2 menit tengkas. Ndang selak awan. Ben tak celukne anakmu iki kok suneni anakmu. 2 menit tengkas. Ndang yo. Adus no. Arep pejumuan mesti awang-awangan lek wae jak jajal pitik budal. Dosa wi setan jenenge ndang adus. Ndang. Ini jenenge apa salah sijine Saiton Wirajim. Ndang ta, Mak? Iya.